Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Wallahu Akbar. Pak, ngapunten sedaya kelepatan kula ingkang kula sengaja kalih mboten. Iya Le, ono kurange bapak mbimbing sampean ya disepuro lho ya Le. Nek ono kurang saene bapak gawe sampean. Nggih, Pak. Loh, ya apa kok tambah menang? Ucapane sami kalih won bapak, Bu. Walah, duwe anak kok lucu mentole, malih eling nom-noman ke mbek bapak. Wis iki ati disepuro apa pacaran sik iki? Ya Allah, lali aku Le. Ya tak sepuroni. Ibu lek duwe salah, ya disepuro ya Le. Nggih, Bu. Bisa culno. Nggih, muga-muga ae mboten wonten sing tangguh terapi, Bu. Nyambut gawe sik Le. Golek jodoh ya bakal teko. Nggih pun kula tak tetangga-tangga riyen kalih lari-lari. Loh, lari-lari sapa Le? Kalih lari-lari Salendra Series, Pak. Loh, lah ayange nanti? Iwak kakap, iwak lele di bapak ngenyekan Le. Nggih pun tak budal sik. Sik, kapan rabi? Untung bapakku dhewe. Assalamualaikum. Iya ya, waalaikumsalam. Ril, Halo. nangis lele. Ya ora Le, tapi mek anu. Anu apa? Omang kan mangan astor to. Iya. Terus iku keculek motoku ngene tret. Heh. Mangkane. Kamu tenan ndi? Tenang sanggar aku. Wis melok aku yo. Saya ayo. Ayo. Rek. Dari. Iya saya apa boy? Ayo. Ayo. Suwe masa kan lali. Lah. Iki saiki dino apa? Hari raya wae ngucapno nang Iya ya. warga YouTube. Iya saya ngadep kamera. Kami segenap keluarga Sailendra The Series mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Fitri. Kameramen bisa nah. Karpe dhewe. Ya Le, anu kurangi bapak bimbing sampean ya disepuro ya Le. Bapak lali Le. Diambung. Minta ampun. Udah. Bisa. Iki ate disebut apa pacaran sih. Ada 5 kali. Kali lari-lari. Set ya. Kali lari-lari. Set. Kacau. Walah Le. Walah duwe anak. Oh iya. Sorone. Yo. Kok ya lucu. Walah, duwe anak kayak lucu men. Babi. Walah Le, balik nyambut gawe sik Le. Bakal Le jodoh gue ya teko. Nyambut gawe sik Le. Golek jodoh ya bakal teko. Ngono lho, Pak. Ya Allah, angel ya Allah. Iya ya, waalaikumsalam.
Duh, kok ada sih?